Al-Aliyil Azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap jamaah warga desa Selok Awar-Awar. Ingkang kawula hormati Ketua Panitia Bapak Wahyu Setia Budi. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Bapak Haji Didik Nur Handoko SH. Ngeten niki Kepala Desa hadir napa mboten? Hadir nggih, alhamdulillah. Teng pundi? Oh, menika. Nggih, Bukades. Bukades sing pundi Bukades? Oh, menika. Alhamdulillah. Ibu Hajah Devi Ayu Winanti SE. Tak lupa ingkang kawula hormati Bapak Camat. Pak Camat hadir mboten? Alhamdulillah, nika nggih. Cilik-cilik gak ketok nggih. Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil ingkang tumut hadir ugi. Tak lupa ingkang kawula hormati Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Lumajang Dapil 3. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua MUI Pasirian, Ketua dan anggota Fatayat di Selok Awar-Awar. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Muslimat Desa Selok. Cek dawane Bu, Selok Awar-Awar. Selok ngoten mawon nggih. Lah nggih, Selok. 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 Ngono ae marah-marah. Tak lupa ingkang kawula hormati takmir Masjid Sedesa Selok Awar-Awar. Tokoh masyarakat, tokoh agama, RT, RW Sedesa Selok Awar-Awar beserta perangkatnya, yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Tak lupa ingkang kawula hormati Ketua Yayasan dan Komunitas Pemuda Selok Awar-Awar, pemerintah desa, perangkat dan semua warga masyarakat desa Selok Awar-Awar, Kecamatan Pasirian, Kabupaten Lumajang. Tak lupa para bandem Nahdlatul Ulama yang ikut berperan, muslimin muslimat ansorin fatayat, Pak Mimin, Pak Mamat, bakul terasi, bakul tomat. Tanpa mengurangi rasa hormat para santriwan santriwati, jomblowan jomblowati, rondo dudo perawan joko, mugi-mugi nang cepet rabi. Amin. Sing tua-tua mugi-mugi nang cepet. Kok iso mati kula. Mugi-mugi nang cepet budal haji. Amin Allahumma. Kula ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bareng-bareng monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada malam hari ini kula jenengan saged kepanggih bisa bertemu, bermuajahah, kumpul sareng yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Niki sing hadir mriki sehat sedaya nggih? Sehat alhamdulillah. Jasmani sehat? Dijawab, jasmani sehat? Sehat. Ampun bengok-bengok teng mriki, ibu-ibu mawon. Jamaah sedaya sehat nggih? Sehat. Jasmani sehat? Sehat. Rohani sehat? Sehat. Dompete? Sehat. Kosong. Tak
Tak dungake mulai pengajian dompetnya tebel isi duit. Sing gadah utang mulai pengajian utangnya lunas. Sing mboten gadah utang kok utang iku lho. Alhamdulillah. Banyak orang tidak merasakan kebahagiaan karena hatinya kurang bersyukur. Akeh wong ora bahagia mergo rasa syukure kurang. Sebagaimana kita tahu la in syakartum la azidannakum. Siapa yang bersyukur maka akan Allah tambah nikmatnya. Wala in kafartum inna adabi. Sapa wonge sing kufur? Kufur itu lawan katanya syukur. Kalau syukur itu menerima, kalau kufur itu tidak menerima. Senengane sambat. Napa nek basa Lumajang sambat napa? Ngeresulo. Ini mayoritas Jawa atau Madura? Oh, campur. Oke, jadi kalau ada orang Madura, biasanya saya bahasanya agak ngoko, agak kasar. Karena biasanya kalau orang Madura itu nggak paham bahasa Jawa terlalu kromo. Nah, kula nderek pamit ye. Kula ngomongin rodok Surabayaan mawon nggih. Ben sing Madura-Madura paham. Setuju? Oke. Nak bosone mriki sambat napa? Ngersulo. Apa? Ya sambat, padha. Nek wong Madura ngomong sambat napa? Hah? Sambet. Ya. Sambet. Kalau orang Madura bilang sambet. Kalau orang Jawa bilang sambat. Sambat itu apa? Tidak menerima, sambat terus. Nek wong syukur niku dalam kondisi susah sekalipun lisane ki mampu mengucapkan alhamdulillah. Padahal duitnya wis akeh, kaya raya, harta melimpah. Tapi sik senengane sambat. Rumangsa aku wis nyambut gawe. Aku wis nyambut gawe luwih akeh tinimbang wong iku, luwih sregep, luwih rajin, tapi ngopo aku sugih gak kaya wong iku, padahal wis sugih. Akhirnya dia punya sifat apa? Yang pertama gak bersyukur, sing kedua sombong. Rumangsa sugih mergo usahane dhewe, padahal sing maringi sugih niku Gusti Allah. Berarti ben kula jenengan uripe ayem adem tentrem. Carane napa? Resepe siji. Aja rumangsa melu duwe. Tak baleni maneh. Napa, Bu? Aja rumangsa tak bagi dadi loro. Sret. Niki regu A. Nggih. Niki regu B. Regu A bareng. Aja rumangsa alah regu A lemes. Kayake regu A kakean utang. Regu B. Aja rumangsa meh. Yo iki tepuk tangan untuk regu B. Regu B iki regu akeh mangan. Jenengan tahu ada orang yang terkenal mobilnya banyak. Siapa? Tukang parkir. Tukang parkir nyun sewu mobilnya kathah tapi ora sombong. Kok bisa dia tidak sombong? Mergo gak rumangsa melu. Agar kula jenengan terhindar dari kesombongan, aja rumangsa melu duwe. Sing gadahi sugih niku Gusti Allah. Apa yang jenengan miliki saat ini itu milik Allah. Jenengan ditinggal kalih orang terkasih tersayang, ditinggal karo bojone mati, sedih angsal, tapi kudu eling bojone jenengan niku nggene Gusti kula jenengan gak melu duwe. Anak-anak kula jenengan ana wong dititipi anak kok ketepaan anake pinter. Kok ketepaan anaknya berprestasi, kok ketepaan anaknya Masya Allah terkenal, prestasinya teng pundi-pundi. Jenengan aja rumangsa melu duwe, iku ngono titipane Gusti
Allah. Sing gadah nggih Gusti. Makane ben kula jenengan terhindar dari rasa sombong, ojo sampai kula jenengan rumangsa melu duwe. Carane ben bersyukur sedaya sing jenengan gadahi niki nggene Gusti Allah, sing penting kula jenengan sehat, di dalam hati masih ada nikmat iman lan alhamdulillah. Sama nika nikmat ingkang paling gede nikmat iman Islam. Ana desa ngadakne tasyakuran. Terus mantun ngoten jenengan dugi dalam kondisi baik, pulang juga dalam kondisi baik, berarti neng ati tasik wonten iman, kepengin urip sing luwe barokah. Biasanya kula beto lirik ngeten. Paling gede-gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda mumpung durung. Dadi ngene Bu, jenengan titeni, biasane kula beto lirik, burine iki mesti padha. Nak ndukure at, nisore yo at. Jenengan mengke sing bagian jawab. Nggih. Cobi sing melu tak dongakno iso budal haji. Melu. Paling gede-gedene iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda mumpung durung. Kene kiamat. Kene apa? Wafat. Kono. Sunat iya ya mburine at ya. Aja ditunda ngomong durung sunat. Ngene le, ya mburine at tapi dicocokno karo maknane. Iki mau aja ditunda pompong durung kiamat masuk. Iki aja ditunda pompong durung wafat masuk. Aja sunat ra masuk. Ayo aja ditunda pompong durung. Kono jawili kancane opo dolek ono kono. Nggih pun, sakniki napa? Sekarat. Aja ditunda pompong durung sekar. Oh iya masuk. Ya masuk tapi kok koyo sekarat ngono. Ya ra apa-apa. Saiki jenengan pilih pundi? Aja ditunda pompong durung wafat, pompong durung sekarat, pompong durung kiamat, utawa aja ditunda mumpung durung telat. Enak pundi? Telat. Ayo, aja ditunda mumpung durung ninggal perintah seneng maksiat. Titeni mburine at. Nggih. Bakal susah donya. Mantep mula ngaji ayo sehat, ibadah rikat maksiate minggat. Sapa muni kumat niku? Ibadah rikat maksiate minggat. Cek. Apa mau desone jenenge? Selok awar-awar. Teng selok awar-awar budal pengajian. Burine apa? An. Wonge ayu-ayu doyan mangan. Kok iso mangan niku lho? Kan iso doyan solawatan. Apa doyan wiritan? Doyan mangan. Sing temen ayu. Wis gak apa-apa doyan mangan. Walah. Wis gak apa-apa. Ya padha anane kok wis ora apa-apa. Wonge ayu-ayu doyan mangan. Tuku jamu karo tuku cengkeh, awake lemu utange. Salah itu doyan mangan. Tapi jenengan sing gak ada hutang, tidak usah berkecil hati. Duwe hutang niku lumrah. Duwe hutang niku gak dosa kok.
Sing dosa iku wani utang tapi ora gelem. Wonten apa kata? Kata. Saiki wong utang tapi ora gelem bayar wonten apa kata? Kata. Nyon sewu Bu, biasane wong sing utang ora gelem bayar, biasane kudunge werna coklat. Sampeyan titeni pokoke. Ya pokoke nek ora werna coklat ya kudunge werna ijo. Ya pokoke nek ora werna ijo ya kudunge werna biru-biru. Ya nek ora werna biru ya kudunge werna abak. Ora. Apa kok ireng iku? Mboten, pokoke sing biasane utang ora nyaur iku kudunge werna wah, iki kesalahan iki Ibu. Ngene. Nak jenengan kepireng kula ngomong kudunge werna napa, jenengan jawab terserah warna napa mawon, pokoke aja ireng. Baleni maneh. Sing biasane wong sing utang ora nyaur kudunge werna. Wis aku tak mulih ae. Nyun sewu, Ibu. Ingkang kula hormati sedaya ingkang tumet hadir mriki. Kula manut tradisine tiyang mriki mawon. Biasane tiyang mriki nak pengajian diluk napa suwe? Mang biasane suwene tiyang mriki niku buyare jam pinten? Masya Allah. Sampai subuh. Jenengan kuat. Kula domble. Ya pun, nyatan monggo niate ditata rumiyin sebab innamal a'malu binniyat, segala sesuatu tergantung pada niat. Ana wong mangkat tenggene masjid niate sembayang tok, ya oleh ganjarane sembayang tok. Ana wong budal nang masjid niat sembayang, niat ngaji, niat golek ilmu, niat silaturahim, insyaallah ganjarane double-double mergo niate kathah. Nak jenengan sampun nanti kepanggih kula atau pernah mengikuti pengajian saya, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Entah di depan, di tengah atau di akhir, sholawat niki pasti kula waos. Tapi mengke khusus sholawat niki sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten dipekingi kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jenengan sedaya. Sing khusyuk, sing hikmat, sing fokus. Sholawat ini adalah bentuk istiqomah saben kula ngaos. Nanti untuk sholawat-sholawat selanjutnya kula berharap grup sholawat saged ngiringi kula sampai kula mantun. Sakmenika grup sholawat asmane grup Elsa Fa Far Sapar. Oh, El Samar saking dari Lumajang. Oh, Lumajang kota. Berarti iki desa. Alhamdulillah. Maka khusus sholawat niki sing khusyuk riyen, sing khidmat rumiyin, sing fokus rumiyin. Shallu ala Nabi Muhammad. Salatullah salamullah ala Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Salam Salatullah ala ilahi
ala Taha Salatullah Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Sing sugih nggih tambah sugih. Sing melarat nggih tambah sugih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajah wong sugih kabeh. Wajah-wajahe wong ahli surga kabeh. Wajah calon haji, calon hajah. Temeriki sing dereng nate budal kaji coba angkat tangan. Sing angkat tangan tak dungakno nang budal. Sing dereng nate mriko tapi gak angkat tangan tak dungakno sandale ilang. Sing dereng nate mriko angkat tangan. Sing angkat tangan mugi-mugi nang berangkat sedaya. Monggo saniki tumut kula ndonga bismillahirrahmanirrahim. Monggo bismillahirrahmanirrahim. Allahumma yassir lana ziyaratal Makkah wal Madinah. Amin. Mugi-mugi sedaya saged ziarah Makkah Madinah. Dalu menika kula jenengan kempal tenggene mriki kepengin patus kesainan, kepengin golek keapian. Dalu menika dikemas judule dalam rangka tasyakuran desa. Berarti dongani desa. Semerap dongani. Dongani niku mendoakan semoga bodo niki desone tambah makmur. Desone wargane tambah beralih, beranjak dari yang baik menjadi semakin baik. Itu namanya barokah. Kula baleni malih, itu namanya barokah. Jenengan sering berdoa, ya Allah paringi kula urip barokah. Jenengan sering minta doa kepada orang, ya Allah kula Mas dongakno aku muga-muga barokah. Ana wong nembe rabi, nembe nikah, napa nek basa Lumajang nikah napa? Sima. Ana wong nembe sima, nyuwun doa tenggene tiyang, dongake mugi-mugi perkawinanku perkawinan sing barokah. Apa sih barokah niku? Jenengan biasanya ndonga barokah ra ngerti artine. Barokah niku ternyata ziyadatul khair. Kenek ditengeri, kenek ditandai. Barokah ambek orae niku ziyadatul khair, bertambahnya kebaikan atau tidak. Nek nambah keapian berarti ziyadatul khair barokah. Nek gak nambah keapiane berarti gak barokah. Do you understand? Yes, paham ra paham pokoknya muni. Yes, mulai takoni tanggane pengajian oleh apa? Yes. Nang dalan ditakoki tanggane, wis mulai pengajian, Mbak? Yes. Nang omah ditakoni bojone, lho Dek wis teko, Dek? Yes. Anake takon, "Ibu masak apa?" Walah, mulai pengajian gendeng wae. Nyun sewu, Bu. Kula jenengan iki ngomong barokah, tapi kadang ora iso nengeri niku barokah napa mboten. Dadi tengerane kados ngeten. Ana wong tambah suwe, tambah soge. Tambah soge, tambah soge, tambah loman. Dermawan. Berarti soge, duwite, dunyane, kekayaannya kekayaan yang barokah. Tapi saiki yo gak titik, Bu, wong soge medhit. Wonten apa kata? Wong soge medhit wonten apa kata? Kata. Tiange dugi to mriki? Dugi. Kudunge werna? Oh janjiane coklat kok ireng iku lho. Gak, baleni maneh. Wong sing medhit biasane kudunge werna? Kok malah kena aku dhewe iki piye to? Berarti nek tambah soge tambah loman barokah rezekine. Kok tambah soge kok tambah medit berarti rezekine rezeki gak barokah.
Ana wong kok tambah suwe tambah pinter, ilmune manfaat, berarti ilmune ilmu. Ana wong kok tambah suwe ternyata tambah umur, tambah sergep ning masjid, tambah sergep ngelakoni keapian, berarti umure umur barokah. Ana wong wedok kok tambah lemu, berarti iku jenenge wong wedok gembrot barokah iku lho. Jenengan hati-hati lho Bu, nyun sewu, jangan sembunyi di balik rapopo lemu yang penting sehat. Mboten saged Bu. Kata-kata itu, kalimat itu ada ketika zaman dulu. Zaman biyen panganan tasik real food. Kalau jenengan tahu wong zaman biyen ki panganane biasane jenengan semerap Bu, ibu-ibu mbah-mbah ki senengane mangan pohong. Napa? Telo, napa malih? Hah? Kote. Apa sih? Bote. Kan senengane kaya ngono, real food. Makanan yang tidak banyak melalui proses. Nek dirasa-rasa nek wong zaman biyen akeh wong loro mergo kekurangan mangan. Zaman saiki akeh wong loro mergo kakean. Nggih napa mboten? Jenengan tingali penyakit-penyakit itu. Dari mulai asam urat, darah tinggi, kolesterol, diabetes, semua penyebabnya makanan. Nek biyen jenengan muni ana wong gak doyan mangan lagi loro ki, lagi loro. Ayo, biasanya wong zaman biyen nek wayah lara kan gak doyan mangan. Ayo mangan, wis ora apa-apa lemu, sing penting sehat. Iku nembe pas. Nek saniki wis ora apa-apa lemu, sing penting sehat, dipangan kabeh. Hati-hati Bu, panganan sakniki reno-reno. Ana panganan jenenge seblak. Ana panganan biasanya lari-lari ki seneng kaya ciki-ciki ngono ku lho Bu. Ciki, semerap ciki-ciki. Ciki-ciki itu ya iya ciki-ciki. Pokoknya makanan yang banyak sekali melalui proses. Ki bahaya. Makanya kayak nyuwun sewu Bu, kagem jenengan atau putra-putrine tolong dijaga kesehatannya. Karena ibadah juga perlu kesehatan. Nggih napa mboten? Mangkat merene ya perlu sehat, nek ora sehat ya apa iso budal rene. Jenengan lenggah tenggen. Ya kula yakin Bu, sing hadir mriki ki ora kabeh sehat. Mbok siji, mbok loro, asline ana sirahe ngelu. Nggih napa mboten? Awake adem panas. Nggih napa mboten? Nggih. Tapi maksud damel budal, wis saya didongake sarang-sarang, mugi-mugi sing gak ada penyakit ilang penyakite. Sing sirahe ngelu ilang ngelune. Sing pegel linu ilang linune. Sing lara mata ya ilang kok motone piye to yuyu. Lara matane. Amin Allahumma. Sing penting niate damel kaapian, berarti kok ana desa tambah tahun kok tambah happy. Wargane tambah tahun kok tambah happy. Pemimpinnya tambah tahun kok tambah happy. Kok kegiatan yang dilakukan niki mesti api-api, berarti desa ne iso diarani desa sing barokah. Ternyata Bu, sebuah desa itu bisa tidak makmur kalau tidak ada aktivitas kumpul-kumpul. Kula baleni malih. Sebuah desa tidak akan bisa makmur kalau tidak ada aktivitas kumpul-kumpul. Maksudnya aktivitas kumpul-kumpul niku sing kados pripun? Ya kumpul-kumpul kaya ngene iki. Asalkan kumpul-kumpulnya dalam hal kemanfaatan, ngelakoni kesaenan. Ayo kumpul-kumpul bareng, maca tahlil bareng. Sae napa mboten? Sae. Ayo kumpul-kumpul bareng, pengaosan sareng-sareng. Sae napa mboten? Sae. Cuman kadang-kadang nak kumpul-kumpul keapian, delok wateke awak dhewe. Awak dhewe niki wateke kaya godhong garing. Maksudnya kaya godhong garing niku pripun? Godhong garing niku nek disapu gampang. Beda kaya godhong teles. Nek basa mriki teles napa jemek? Teles.
Godhong garing niku nek disapu gampang, krek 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 kumpul. Ayo meneh pengajian, yo kumpul. Gampang napa mboten? Gampang. Tapi nek godhong teles niku angel. Awak dhewe niku wateke kaya godhong garing, nek dijak kumpul-kumpul ki seneng. Cuman minus godhong garing, nek wis kadung kumpul niku kemeresek. Tak baleni maneh, nek wis kadung kumpul iku kemerek. Nggih napa mboten? Apa maneh wis kumpul wong akeh? Apa maneh lambe-lambe kudungan? Ono ae sing diomong. Nggih napa mboten? Mangkane nak wayah kumpul-kumpul kaya ngene kedah akeh zikire, Bu. Apa maneh nek misale biasane ana tahlilan. Mriki wonten rutinan tahlilan apa mboten? Ada ya? Nah, biasanya per nopo? Per bulan? 1 bulan sekali? Oh, seminggu sekali. Alhamdulillah, kula nyuwun tolong jenengan tumut kanthi khusyuk. Ana pimpinan muni afdhaludz dzikri fa'lam annahu. Nah, wong niku nek atine nyaut tanpa basa-basi lisane langsung muni nek krungu afdhaludz dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nek atine nyaut kepireng istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara astaghfirullah. Nek atine nyaut ki langsung muni. Wes. Jangan sampai lisan tidak pernah mengucapkan la ilaha illallah. Ibu-ibu, semerap napa mboten? Ana biasanya lare-lare ada doa yang biasanya gawe lare-lare lagu. Ilahana ajilana atau gak ngerti nggih? Oh, mboten semerap. Nek lagu niki semerap napa mboten? Ora masalah kowe. Sing penting aku ora tau papi. Astagfirullahaladzim. Mantap. Dijak ilahana ora iso. Wis gak apa-apa, mengke bagian jenengan bagian asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Ngoten nggih? Mengke bagiane jenengan kata ilahana, copi-copi. Coba cari kuncinya dulu. Ayo Mas Bro. Ilahana sak ponten azil lana ata'ana washrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Maka jangan asyhadu Allah ngoten nggih. Ayo langsung mawon. Ilahana langsung mlebu ae iku. Pak. Nah ngopo nek gak pak. Ini kan pak. Ayo. Ilahana azillana ata'ana washrah lana sudurana waghfir lana dzunubana la ilaha illallah. Bareng asyhadu alla wa asyhadu anna muhammadar rasulullah asyhadu alla wa asyhadu anna muhammadar rasulullah ya rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi duja
nggih, saya potong. Biasanya acara begini dimanfaatkan oleh beberapa oknum untuk mencuri. Jenengan cek dulu HP-nya, jenengan masih ada atau enggak. Kalau masih ada coba dinyalakan begini. Flashnya maksudnya begitu. Maksudnya yo ben gak ada kenang-kenangan ngono lho yu. Maksudnya sing ngakakno flash kula dongake saged budal umroh. Amin. Sing boten semerap jenengan padosi ana tulisan center. Doleki ning HP-ne center. Nggih, mak njaluk tolong mbak-mbak iki center sing endi sampean delok. Sementara lighting yang keliling nggak usah nyala dulu biar flashnya mencolok. Mati dulu aja. Ke atas atau kemana ngono lho Mas. Saya nggih, ilahana ajilana ata'ana washrah lana sudurana waghfir lana ya rabbana la ilaha illallah. Sedoyo asyhadu an la asyhadu an la wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ya rabbi antal murtaja ilaika abduka qad naja farham quluba fi dunya waghfir lana ya rabbana la ilaha illallah. Saya asyhadu an la asyhadu sepindah malih asyhadu asyhadu an la asyhadu anna muhammadar rasulullah. Terima kasih karena tidak tepuk tangan. Ya Allah ya kasep yuk. Sallu ala Nabi Muhammad. Sampun ngantuk napa dereng? Niki sampun napa lanjut? Nggih. Monggo sentere dipateni. Sing wau tumpun muni lisane, mangke kan lumayan Bu, nak jenengan mantuk ditangleti kalih tanggane. Pengajian oleh apa? Asyhadu alla ilaha daripada yes. Ha illallah wa asyhadu Stoyo asyhadu wa asyhadu anna Rasulullah. Tepuk tangan untuk kita semua. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti nak ono desa kok wargane kemresek iku jenenge resiko kumpul-kumpul. Lah terus pripun? Ya berarti kula jenengan kedah belajar. Wargane belajar, pemimpinnya belajar, kabeh belajar. Bukan berarti sing memimpin niku bener terus, mboten. Bukan berarti sing rakyat yo salah terus, mboten. Wong jenenge menungso al insanu mahallul khata' wan nisyan. Menungso pancen panggene lali, panggene salah, panggene luput. Nek ana salah ya pancene menungso. Cuman kan kula jenengan punya tokoh, Bu. Punya tokoh manusia yang paling sempurna. Kula jenengan nggih Bu, dadi nek misale jenengan batuk, iki gak penak, tenggorokan gak penak, iki ngombene larutan cap kaki.
Alhamdulillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Berarti jangan sampai tidak mengucapkan la ilaha illallah. Kayak kumpul-kumpul kalih tanggane, kumpul-kumpul kalih dulure ben ora kemeresek pripun lisannya la ilaha illallah. Kayak mungkin nek ana wong tahlil, jenengan tahlilan nggih. Jenengan maca tahlil. Mantun ngoten dijawil kalih kancane. La ilaha illallah, mbak sik, la ilaha illallah, la ilaha mbak sik. Mergane napa ben gak ngomong ae. Jenengan tahu Bu, ada tokoh di Madura asmanipun Mbah Yai Khalil Bangkalan. Semerap nggih? Nate ziarah mriko? Alhamdulillah. Mbah Yai Khalil Bangkalan itu dulu sangat menekankan sekali dengan bacaan la ilaha illallah. Sampai saking menekankan beliau tenggene la ilaha illallah niku sampai damel pujian. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul. Jadi pujiannya tahlil. Saking beliau senenge ngurui tenggene wong-wong niki tahlil. Ayo tahlil, duwe masalah tahlil, pikiran sumpek tahlil. Jadi elenge nanggone Gusti Allah. Lare nek ngaji, duwe masalah nopo mawon melayune nang Gusti Allah. Ati gak tenang melayu nang Gusti Allah. Pikiran sumpek melayu nang Gusti. Utang gak lunas-lunas curhate nang Gusti. Beda karo sing ora ngaji. Sing ora ngaji, dagangan gak payu melayu nang. Duwe masalah karo tanggane melayu nang. Cinta ditolak melayu nang. Wonten apa kata? Sampai ana lagune. Ku bawakan dukun dari Magetan. Ke dukun Jombang, ke dukun Ngawi. Astagfirullahaladzim. Iki jane jamaah apa to ya? Jangan sampai tidak mengucapkan la ilaha illallah. Dadi pujiane nganggo la ilaha iku wong sing ana pujian niku ya wis menang kene-kene tok, Bu. Nek tenggene Mekah, tenggene Madinah ya gak ono pujian mboten wonten. Tenggene Mekah nggih, misale jenengan pas waya umroh, terus mari adzan, jenengan ngenteni pujian mboten wonten. Mari adzan, salat sunah langsung sembayang. Mboten wonten pujian kaya jenengan Allahumma, mboten wonten. Lah terus pripun ngoten niku nek pujian nggih mboten napa-napa. Itu metode para wali zaman dulu untuk menunggu orang-orang niki teko salat. Sebabnya napa nak boten wonten pujiane, wong-wong ki ra ono sing budal. Maksudnya napa? Pujian itu ada siiran-siiran yang mengajak orang-orang untuk salat. Iku metode dakwahnya para wali, namanya akulturasi budaya. Mane kayak ngapunten, nek jenengan Semerap biasanya siiran-siiran mantone salat, itu kan biasanya ada siiran-siiran Jawa. Nek jenengan ngerti wong Jawa ki biasane sholawatan siiran ngeten. Napa muslimin muslimat monggo jamaah lat ganjaranipun. Dadi ngandani iki lho ganjarane 17 derajat. Ayo jamaah. Itu metodenya para wali zaman dulu. Dadi kalem-kalem, koyoke gak dakwah, tapi dakwah. Koyoke mboten ngandani, tapi ngandani. Koyoke gak ngomong apa-apa, tapi di situ banyak sekali makna-makna tersirat. Malah zaman biyen iku para tiyang alim, itu nek jenengan ngerti nggih, nama-nama hari yang jenengan gunakan saat niki, itu dulu namanya enggak kayak gitu. Zaman biyen iku jenenge apa? Dite, Sumo, Hanggoro, Puspo, Brahaspati, Sukro, Tumpak. Lah pokok Tumpak 1000 iku. Itu nama-nama hari dulu tuh kayak gitu, Bu. Cuman kalih para wali diganti. Karena apa? Dilihat dari nama-nama ini ternyata ada unsur penyembahan terhadap benda langit. Akhirnya diganti pakai bahasa Arab. Al-Isnain, Sulasa,
Arbi'a, Khamis, Jum'ah, Sabtu, Ahad. Cuman wong Jawa ilate gak iso. Al Isnain dadi Senin, Sulasa dadi Selasa, Arbi'a dadi Rebo, Kemis, Khamis dadi Jum'ah. Muka wong Jawa pian gak iso muni Jumat. Wong mbah-mbah iki lho nek muni Jumat iku jemuah. Ayo nggih napa mboten? Nggih, mak-mak iku nek muni jemuah, dina apa? Jemuah. Sabtu dadi Sabtu, Ahad dadi Akad. Wong-wong tua zaman biyen ra iso muni Ahad, akhirnya dadi Akad. Terus mantun ngoten, ada ana wong londo teko ning Jawa ora terima. Kenapa? Nama-nama hari semua ikut nama harinya orang Islam. Aku tidak setuju. Madura, iya, soalnya Londone mampir Madura dhisik. Satu hari harus ikut nama hariku. Akhirnya apa? Nama Ahad ini diambil, diganti dengan Minggu. Jadi Minggu itu konon katanya nama seorang pendeta atau petinggi nopo ngoten lho. Namanya Domingus. Akhirnya diganti hari Minggu, akhirnya nasional semua mengikuti Minggu. Tapi nek wong Islam munine Ahad. Itu kan dakwah. Kroso napa mboten? Mboten kroso. Koyoke koyo biasa, tapi itu dakwanya para wali zaman biyen. Makanya yo ngandani ini kan kalem-kalem nggih basa Jawa, dan metode dakwah itu berbeda-beda. Jenengan biasanya nak sholawatan arep nunggoni komat Allahumma niki Jawa ta Bu? Oh alah, lah terus pripun? Hah? Lanjut Jawa iki? Mboten napa-napa. Mengko nek jenengan bokonge teles piye? Biasanya nak wayah kudanan niku yang basah dulu itu ini apa? Apa sih? Apa sih ngene iki? Klosone. Dadi awake ditutupi. Klosone ora ditutupi, jemek. Akhirnya sing jemek disiki, sikile, pupune. Mantun ngoten suhu tubuh jadi dingin, akhirnya masuk. Makanya kalau nyuwun tolong kagem ingkang tubuhnya tidak fit. Mboten kula nggih mboten semerap moro-moro watuk iki ngapa ta ya? Kula ki mau mboten watuk dalu-dalu moro-moro watuk. Terus pripun niki? Sampun apa lanjut? Shallu ala Nabi Muhammad. Dados riyen niku Bu, ada orang sowan tenggene Mbah Yai Khalil Mangkalan. Assalamualaikum. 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 Kum. Nak wonten salam dijawab nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo Yai, pinarak Yai. Monggo. Nggih, monggo. Njuk rumiyin. Sedotane mendelep Yai.
tenggene Mbak Yai Kholil niku ora dhewean. Yo kalih wargane ngoten niku kalih tangga-tanggane. Kok cek enake kene serius-serius kok kono turu karo mangap-mangap lho. Mbak Yai, kula nyuwun tulung Mbak Yai. Kula nadar nek jenengan saged kula undang, nek jenengan saged hadir tenggene acarane kula, mimpin tahlil tenggene griya kula nadar badhe mbeleh sapi. Tanggal sakmenten Yai, jenengan saged napa mboten? Ya sik tak delokno dhisik. Ditingali kali Mbak Yai Kholil, barang didelok ternyata Mbak Yai Kholil saged. Oh ya, aku iso. Alhamdulillah, nggih Yai. Kula belehaken sapi. Pas hari H jamaah rawuh. Mbak Yai Kholil rawuh. Iki jamaah wis kumpul kabeh nggih. Sampun Yai, monggo dimulai tahlile. Ya wis, ayo dimulai. La ilaha illallah. Monggo. Wis. Ayo soibul aja nang ditokno konsumsine. Ayo. Soibul aja ditokno konsumsine. Soibul aja ke muni kaya ngene, Mbak Yai. Tiyang mriki niku konsumsi medal nek sampun tahlil. Niki dereng tahlil dikeken ngedalaken konsumsi. Jenengan iku pripun? Lho, lah awakmu gak kerungu ta iku mau? Sing tak waca sik tas iku mau lho apa? La ilaha illallah. Monggo. Ngoten tok Yai. Lho iya. Awakmu ngongkon aku apa? Mimpin tahlil. Tahlil iku halala yuhallilu tahlilan maca la ilaha illallah. Wis nang delokno konsumsine. Lah tiyang Madura niku nek kalih Yai nurut-nurut manute luar biasa, takdimi luar biasa. Akhirnya konsumsi didalaken, ditokno. Tapi ambek rodok. Heeh. Ya konsumsi ditokno, tapi kalih rodok. Heeh. Ya konsumsine didalaken, tapi ambek rodok. Heeh. Pokoknya gak enak ngono lho wajahe. Akhirnya ditimbali kali Mbak Yai Kholil. Rene, soibul aja. Wonten napa Yai? Awakmu mangkel karo aku. Mboten Yai. Cuman ngeten Yai. Tenggene mriki niku nek beleh petik kali urap-urap, tahlilan suwene setengah jam. Niki kula mbek beleh sapi, tak belan-belani beleh sapi. Mosok tahlil mek la ilaha. Mosok mek ngono tok. Oh, awakmu gak mantep iki karo tahlilku. Nggih mboten ngoten Yai. Wis ngene ae. Saiki sapimu kari pira? Kantun kalih Yai, gawe rene. Damel napa Yai? Gawe rene, gak tapek. Akhirnya sapi loro dicancang. Napa nak basa mriki napa? Ditaleni. Sapi loro dicancang ditaleni. Mbak Yai Kholil mendet godhong. Semrap godhong nggih? Godhong itu daun. Wong Madura ngarani godhong napa? Daun. Mbak Yai Kholil mendet daun. Daun niki ditulisi la ilaha illallah. Sapi loro dicancang ditimbang karo godhong tulisan la ilaha illallah. Sapi loro mencelat seabotan godhong tulisan la ilaha. Jenengan tahlilan, Mbak Yai Kholil nggih tahlilan. Cuman bedane nopo? Jenengan biasane kadang-kadang semangat tahlilan mek nang omahe wong sugih. Wonten apa kata? Malah kadang ana wong pele-pele. Nek wong sugih sing gawe acara do teko kabeh. Nek wong ra duwe sing gawe acara ora teko. Wonten apa kata? Tiang mriki nggih kados ngoten niku. Wonge teko ning kene. Kudunge werna ireng. Sepurane Bu, sing gawe kudung ireng nang kene ora mek aku tok.
Iki akeh kudung ireng ya akeh nang kene. Ayo kudung ireng sing jenengan maksud wonge nang isor panggung apa ning dhuwur? Wonge ning dhuwur panggung. Bukades. Ora me aku tok. Ayo kudung ireng sing jenengan maksud wonge sing lungguh apa sing ngadeg? Ora ono sing ngadeg. Lungguh kabeh. Awak dhewe kadang pilih-pilih. Biasanya wong wedok-wedok ki, ibu-ibu nak ketemu kalau sing sugih hae disopo. Assalamualaikum. Ya Allah, kok tambah ayu. Nek ketemu karo sing ra duwe, sing nyopo. Assalamualaikum. Gak level. Wonten apa kata? Kadang malah geng-gengan, sing sugih kumpul, sugih, sing ra duwe kumpul. Mriki nggih kados ngoten niku. Tiange ndugi to mriki. Kudunge werna ireng. Wong ora di ora pada dhuwur, dhuwur. Hah? Wonge sing kudunge ireng. Aku maksudmu. Hah? Aku maksudmu aku. Ono arek cilik lho nang ngene. Wonge kudunge warna ireng. Bahkan kayak ngapun. Sampean mau sing ngadeg rene. Rene, tak sangoni, cepet. Cepet tak hitung sampai 3 nek durung nyampe kene ra sida tak sangoni. Mriki tak sangoni. Cepet tak hitung sampai 3. Duli lagi, insyaallah gagah iki. Kelas berapa? Siji. Wonten mik malih ah, nyambut. Oke, nah. Nama ne. Kafa. Oh, kelas piro? Kafa kelas piro? 1. Cita-cita pengen jadi apa? Tentara. Maju. Siap, gerak. Piye maksudmu le? Siap gerak le. Hormat gerak. Kuwalik iki lho. Iki pindah kene. Istirahat di tempat, gerak. Kok kaya wong ngempet ngising ngono. Nih, arek ganteng sini. Kamu kan cita-citanya besok jadi tentara, iya toh? Kamu sekarang ngaji nyampe jilid berapa? 2. Jilid 2, pinter. Kamu mau disangoni apa enggak? Mau. Kamu kesini tadi sama siapa sayang? Ibu ambe ayah. Ibu ambe ayah, ya Allah. Endi ibu ambe ayah ini ngendi? Dodolan. Oh dodolan apa? Kordok. Oh dodolan korondok. Ya tak dungake dagangane laris. Men. Iki kok koyo ngene arek iki. Ya Rene. Oke, kamu tak sangoni ya, tapi gini persyaratannya. Setiap kamu bisa menjawab 1 pertanyaan, tak kasih 100.000. Kalau 2, berarti laposnya wajahnya kayak wong sedih ngono iku. Ngopo utangnya akeh ta sampean? Tak kasih 200 kalau bisa 2. Kalau 3, tak kasih 300. Tapi tergantung bisa atau tidak kamu menjawab. Persyaratannya tidak boleh ada yang mendudukkan. Menjodohkan. Apa? Menjodohkan. Kok iso menjodohkan nih piye? Mendudukkan itu mengasih tahu. Ora oleh ono sing dudokke, ora oleh ono sing ngasih tahu. Kalau ada yang memberitahu, pertanyaan batal. Kamu balik ra nggawa apa-apa. Tapi
Tapi kalau kamu salah, kamu jawab sendiri, kamu tetap tak kasih hadiah. Setuju? Setuju. Wah, mantap. Oke. Pertanyaan buat kamu. Sik, sadurunge tak takoni. Sampeyan dulure ana pira? Lupa. Hah? Dulure sampean iki lho ana pira? Saudaranya ada berapa? Sini. Sini, geser ke sini sayangku. Duwe. Hah? Duwe. Hah? Duwe aku. Luwe. Bayiku. Hah? Bayi aku duwe. Kamu Jawa apa Madura sayang? Aku duwe. Oh, luwe. Luwe pengen mangan. Luwe. Oh, aku duwe. Berarti kamu punya saudara? Punya berapa? Lupa. Anak ibu ada berapa sih? Anak ibu ada berapa? Aku tok. Ya berarti ra duwe dulur le. Duwe. Lah iku. Sampeyan dulure? Ya, Rene. Kakake. Masih. Masih. Mati aku. Anak ibu ana pira anak ibu? Aku tok. Sampeyan tok, ya toh? Berarti sampeyan duwe dulur apa ora? Gak duwe. Lah terus sing sampeyan dodeng iku mau sapa? Masku. Hah? Masku. Oh, masku. Lah. Iki lah apa kok ngene-ngene iki? Coba kamu masih ta? Kamu masih? Iya. Iya. Ya Allah, la haula wala quwata. Kok ngene modelanmu, Mas? Yen mari golek iwak nang endi sampean iki? Boleh iwan di pasar. Ya wes, kamu masih dulu masih dulu. Namamu siapa namamu? Aska. Kelas berapa Aska? 3. Cita-cita? Polisi. Ya wes, ayo maju wong loro. Siap, gerak. Hormat, gerak. Iki aja ngene kita gak iki. Istirahat, duh. Piye wes mundur. Wes mundur, wes. Itu ya, sama ya. Nanti pertanyaannya sama ya. Oke. Nanti peraturannya sama, pertanyaannya berbeda. Sini. Kamu ke sana. Kamu kelas 3 ya? Kamu 1. Oke, kelas 3. Aska. Ayo kok. Saya dorong kayak pertanyaan harus bingung hari ini. Apa? Saya dorong dikai pertanyaan harus mikir dikit. Ojo kosek-kosekan. Aduh. Pegang. Wes ngene. Ya Allah. Yuk, kamu ya, kamu. Pertanyaan buat kamu. Sebutkan ada berapa rukun Islam? Ojo dijawab, pertanyaan batal. Tak batali kon. Sabar. Mateng aku. Duh. Ayo, rukun Islam ada berapa? Dijawab sayangku. 5. 1. Oke. 1 apa? Foto sudah ada Mas Guang pilihku. Satu. Sadar. Sik sabar. Ya no. Marah wae. Sabar toh yo. Ayo. Rukun Islam ada 5. 1. Sadar. 2. Ya wes tak ganti. Bacakan niat sholat subuh.
niat sholat subuh Mantap. 2 rakaat. Heeh, mantap. Duh, endi? Endi niate? Sabar. Sabar. Ayo. Sabar. Ayo kamu niat sholat subuh. 2 rakaat. Apa? Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, mateng aku. Wis ra apa-apa, tak kasih hadiah ini. Ini. Tak kasih hadiah ini. Nah, wis, mikir kayak adikmu. Wes. Wes, salim. Wes. Siti. Sudah, sekarang waktunya kamu menjawab pertanyaan. Sudah ya? Setuju? Yuk, bisa nggak rukun Islam? Rukun Islam ada 5. 1, Syahadat. 2, Salat. 3, Zakat. 4, Puasa. 5. Naik haji dan pesawat. Hah? Naik haji Naik haji, naik pesawat ya. Oke, tak kasih 100.000. Tangannya. Naik pesawat. Oke. Sudah apa lanjut? Lanjut. Sebutkan 10 nama malaikat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak kasih 1 ya. Jibril, yuk. Jibril. Jadi duduk. Menyampaikan wahyu. Mikail membagi rizki. Israel mengiyu kata-kala. Israel mencabut nyawa. Bukan dan nakir. Malik berjaga di neraka. Ridwan menjaga di surga. Kurang loro apa? Mau Malik, Ridwan, ya Mungkar Nakir, kurang loro. Siapa? Selamat Supri. Siapa? Apa ya? Kurang ngerti. Ya wes ngene bae, ngene. Muni. Ngene ya, tingali dulu aku. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3 langsung 100.000. Oke, cekel. Nih. Wong gagah. Ayo. Jibril menyampaikan wahyu. Mikail membagi rezeki. Israel meniup kata-kala. Israel mencabutnya. Ngene lho le, sampean kari ngomong ngene tok. Wong gagah ngombene larutan cap kaki 3 wis. Gak usah baleni Jibril maneh. Ayo, ciloro telu, yuk. Uang ngombe cap 3 kaki. Ngene. Ben ora ngelu, ngombene larutan cap sikil 3. Ben ora ngelu. Peonang itu ngombe larutan kelapa. Sembuh-sembuh ora ngerti aku leh ngerti aku menyerah aku leh anake sapa iki to jane ya Allah. Anake Bula. Oh Bula. Ngomong Bula anakmu oleh duit muni. Bula. Aku oleh duit. Aku oleh duit 100. Alhamdulillah lagi 200. Guys, tangannya bagus. Pinter. Ini tak kasih larutan cap kaki 3. Duh. Baik, mari kita lanjutkan pengajian kita nggih Bu nggih. Karena
Nyun sewu. Semua pasti kepingin putra putrinya soleh solihah. Pasti semua orang juga menginginkan lingkungan yang baik, lingkungan yang dimana anak-anak ini bisa tumbuh menjadi salim mau ora gelem. Nah. Ya Bu Ula, anakmu Bu Ula. Mugi-mugi mugi-mugi Bu Ula diparingi jembar atine. Kata sabare. Alhamdulillah. Mboten napa-napa Bu, lar ini lho semerap rukun Islam ada 5, ngerti kabeh? Syahadat, sholat, zakat, puasa, naik haji, naik pesawat. Alhamdulillah. Ini lho guyang-guyu iki lho. Mugi-mugi pertemuan kali ini menjadikan keberkahan. Dadekno sedaya ingkang tumut hadir pinaringan rezekine kathah, putra-putrine sholih sholihah, keturunan yang ahli ibadah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal afwa indal hisab. Allahumma ashfina syafi wa afi antal muafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama wala alama ya kafi ya wafi ya hamid ya majid. Allahumma khtim lana bil islam, Allahumma khtim lana bil iman, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah bi barakatil Fatihah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, kawula nyuwun agungipun pangapunten sedaya lepat-lepat kula, bahasa-bahasa kawula sing menawi kirang pas kirang sopan jenengan sepunten sedaya. Kawula nyuwun agungipun pangapunten, hati-hati di jalan, hati-hati barang bawaan, awas atos-atos ingkang beto barang berharga, hati-hati. Ngoten nggih Bu nggih? Orang mencuri bukan karena ingin mencuri, tapi karena ada kesempatan. Hati-hati di jalan. Kaula nyuwun agungipun pangapunten. Selamat sampai tujuan. Sholih sholihah keturunane. Kaula tutup wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.